sadaramu Rambung, mendingan Bok? Jebule, sarane kakang mamas kon melenguh-lenguh karena mendesah-desah bisa ngurangi gawe lara. Ya iya dong. Tapi kok nek ana sing tangane krungu kok darani gawe anak kepriwe? Lah, ngadani temen. Tapi kok nek pada iri kepengin melu? Melu apa? Melu gawe anak. Oh, wis bosen nurut papa wani-wani nih jul kowe anak sing bocokku. Tembok onge. Wis seru. Eksekusi siki apa, Bos? Goblok banget kok teka klebon banyu apa? Wong lagi rame kaya kiye ku pen grebugi warga kok apa? Oh iya iya, Bos. Iya, Bos. Ya. Sabar ya, Bos, sabar. Biar ramen tekan. Kakang Mamas, denenge siketon kuatir kayak gue sih. Wis ya, mangkat pasar ngana. Iya, yang bojo wis ora apa-apa. Kakang Mamas jeruk ngapura ya. Yang bocok selama dewek nikah Kang Mamas urung tahu gawe yang bocok bahagia. Kang Mamas ngerasa jere sapa selama dadi bojone Kakang Mamas ya yang bocok bahagia, Mas. Wis ya, aja khawatir. Ya yang bojo bakal selalu setia dan selalu bersama Kakang Mamat. Senajan uripe dewek selalu luwih susah daripada senenge. Senajan ya yang bojo ora tau nyandang sing apik lan apanane.
Yayang Bojo bakal selalu setia karo Kakang Mamas. Wis ya. Ya wis ya. Kakang Mamas tek mangkat nang pasar. Tanggung jawab orang nanti tinggal nak. Kakang Mamas kudu dagang, golek duit, menebus obat, kudu nebus nang apotek. Kakang Mamas, emang ora apa-apa nek ngombe obat surunge madang. Oh iya ya. Ya wis, engko Kakang Mamas nebus obat sekalian tumbas maem. Oke? Okay? Berikan karo kowe kata baik aku goreng asli mon es orson bah malah roson aku isembatin padam orang bakal beda wis mending dewek kacana. Panas sing panas ora. Ya, kiye kiye sing gak kuping kok gawe. Mbok ngerti yo dagang es piadem. Arep sing panas, ki tukune meneh ro jali ke spesialis sing mesti panas-panas. Ki arep panas kanyo gedek sambel karo sandal apa? Guyon Mas lho. Ajak kesusi ngapa? Oh, aku suka priwe nyong iki semayang mayu urung payu. Ki arep nate nyong adem. Es itu apa, Beb? Iya lho tuku. Gelem apa ora jaya-jaya tok? Iya, tuh Rp 10.000. Pak, suwen, sudah bisa ya, Pak. Mas, Zed. Kalau kalian tahu. Tak keluar dah, kan? Sampai, Pak. Orang sandilang, Ben. Orang sandilang, nak. Kamu tuh butuh pengen apa? Risik. Oke, pintar. Saya sudah tanya, Bi. Eh, mobil prawon ngana teh? Prawon sedotan. Wah, lebah kul kayak kue. Laris manis, sayung kipul. Apa? Wis laris kita kumpul. Eh, nggak sih rasa ngemis? Datang hot topeng barang. Mau tidak ikutan buang apa? Aku wis ngarep kesifat aslim. Beri kuping. Kopi, kopi mbak. Su, su, su. Eh. Su, su, su. Kopi, su, su. Kopi mbak. Bravo, bravo, bravo. Takir suruh anak kutak. Ben ngeplak mergane mau galak. Ini bangga jadi wong apak. Nek ora ngapak jan ora kepenak. Ya sebagai rasa banggaku kirong ibu. Anak randa tua muter-muter golet bakul rujak. Ngasek buyeng ora ketemu bakul rujak.
Sapa baik bangga tadi wong apak. Tapi ya eling, nekaweh aja kesetitikan. Keh, wong sarana ora pas karo mburin, Nek. Rujak karo kesetitikannya ora nyambung, blas lah. Wong sing awet budewek ora nyambung, wis ngalem-ngalem. Jere bangga tadi wong apak. Giliran awet, kurungnya utok. Betul. Nek nyomong gemblung kan lumrah ora nyambung. Keh, lumrah epol. Ya mulane 2000 tok lah mau gemblung jajan itu ya sing ngambil duit kira-kira jan ya. Mas, nek mau kan orang genah 2000. Nek kawan genah-genah, Mas. Mesti kan dibayar akeh, gelem ora. Aku trisom ya gelem ya, Mas. Ah, trisom. Ayo Mas, aku gelem trisom, Mas. Eh, kopi. Su. Kopi ireng, kopi coklat, susu putih, susu coklat. Kopi, Kang? Ora. Ika mau kurung ngopi kopi tesuk, gue keton kan Raine. Telat Kang, iya telang. Duit dagangan ini nyong swita kayak gue kawit cokbo. Entek gue tuku es sugi. Wih, sangare Rika, tuku es mana ake? Ki dagangannya sugi, cair ya? Nyong kue dirampok nang sugi. Jarane kau tuku es kabeh. Ada orang disambluk sendale. Ini kayak gue, anu kepriwe sih? Gara-gara nyong takon Kang, ana sing panas ora. Niate ngelweh. Pola sugi kesuh. Jerene sing panas kowe kandheke sandel sabener raine nyong kowe kowe. Cidupa! Bangsat! Dasar wong gemblung ket-ket truk. Oke, genah wong lagi ngelamun kok dicelupan nih. Kudune diapakna? Dicuruh genah. Kenapa sih Raine tuk-tuku kayak gue? Ya kenapa Kakang Mamas? Kok tuh bojone nyong? Aja ngundang nyong Kakang Mamas? Siji-siji ini wong sing tak izin ngundang kayak gue, bocok kodok. Gue undangan spesial ngerti? Ada apa kok? Goblok kok pada dinguk. Di lembun yang dekul gelem. Nyong balik. Bocok kok gimir yang? Nyong mulai duit. Menebus obat. Rodane. Apa? Orang anggap nyong kanca, Pak. Iya kok aja nganggap nyong orang anak, Jal. Oke, aku bayar khusus, Mas. Aku anak. Sinajan ngungkung, Bung. Tapi, Bung isi kelingan. Yang untung bantu kanca. Tapi, aku kur bisa awet lo rotok, ya. Kayaknya juga mau anu semennya, ya. Ya, ini juga anak yang kok kanca apa sih ngores sih? Iya. Ini Jal. Iya. Tampan nih. Pak Kang Mama sih ngapa sih? Kok ya yang bojo ya sih di papa? Kan ya yang bojo bisa malah ngapa-ngapa. Kie gue, karena Kakang Mama sayang karo ya yang bojo. Udah masalah wis mari apa urung. Nek karo lebih sayang kudune dibopong, Bo. Oh, kayak gue. Ya wis. Tapi aja gak wae anak disit. Kan urung teyeng, puasa disit ya. Kie kon puasa maning, ge? Ya. Ngapurane Kang, nyong nembe bisa ngabari siki nek Sri Mriyang. Nih Mas, kok bisa telepon apa WA? Orang meneng bae, kowe bojomu ora ditanggung jawab nang kene. Nyong ora duwe HP Kang. Walah, zaman siki si urung duwe HP. Ya kebre maning, Kang. Oke, kowe sementara ngrewangi bojomu nang kene ganteni ya. Ya siap, Kang. Nyong kon ngapa nang kene? Kayak gerobak asai. Nggih. Siap. Thank you.
Pira kang apa yusune? Biasa patang ibu. Larang temen biasa biar ngomong atus. Hei kang. Hei, goblok. Matane. Apa iwe kwa sih? Wong gena-gena ana wong kaya iki kok malah tabrak. Penggokan kok, Bos? Alah, gawe susah, Bos. Bocah ayo dikedang rana kaya malah pada reang derek-derek. Ayo gawe rumah sakit. Ngapurane ya, Cahayu. Ayo, tulungi. Wis, cepetan. Tulungi. Kepriwe sih kowe? Ngapurane kang ngapura. Ki langsung tak ganti ge. Malah usah pengen ngopi. Lu ngapain ana? Sepisan maning aku njaluk ngapura ya. Jan duwe anak buah orang nang sing bener. Iya, Pak. Enggak apa-apa. Sri juga wis ora ngapa-ngapa kok. Ya ora isa ngapura-ngapura tok, Pi. Pokoke papi kudu aweh kompensasi. Nah, bener gue. Mami gawe duit cash, Mbok. Wae bae, Mbak. Anak, ya. Kira-kira ya anak. Cetak hitung ya. Nah, Kikit mau kan urung ngerti jenengane. Mbak, jenengane siapa? Sri, Pak. Mami nggawa HP cadangan, Bok. Wi-Fi Mbak Sri siji. Oh iya. Oh, Mami nggawa pira ya? Sip. Mami nggawa papat ya. Tak wekna Mbak Sri siji bae ya. Oke, Mbak Sri. Ki, apa ya, Bu? Nah, ki kan nangkene anak nomor ae wis men dewek. Bisa silaturahmi kancanan juga bisa seduluran tapi jane mami karo papie bisa awe pekerjaan maring Mbak Sri sing layak sing menghasilkan duit ake. Wis telung wulan urung nicil iki kepriwe ngapura kang ngerti dheweke iki mbok wae iki sepi ana sing maring borak. Aku yang urus, iki wis sepi apa ora, sementing cicilanmu ming aku lancar. Mriko bae nek ora ngerti wae ya. Wong ora ngerti wae ya. Berisik. Ora usah ngurus urusan karo aku. Ngapura lah, prei di situ yang masuk maning. Lambene prei iki di situ urus iki kok. Lunga dek, lunga. Ora usah ngurus iki kae. Iki prei. Pemendik ya diset. Kae barangnya nyong gigal. Iya diset. Apa mah? Utange. Ini gawang gawang aja apa mau ngonolah? Awas beko. Temenan apa? Udah dijujuk na tengah rumah. Ada apa-apa bu? Wis, tekan kene baik. Nah, mengko asal wis mutus nak telung dina maning, Mbak Sri bisa kerja, mengko tak hubungi lewat nomor gue. Oh, iya pak, bu. Ya wis, kayak obatnya diinum, perbannya diganti ya. Iya bu, matur nuwun pak, ya. Bu. Tenang, utang boleh, keripik gue. Sul? Madang ya, Sul? Enak. Iya, sayangku. Maning, malah enak, iya, maning kok. Oke. Rika ngerti apa orang? Kayaknya belum kenang apa? Orang ngerti loh. Kenapa emang? Terang, bae. Kang Komsu! Sayangku. Tolong, ngopi kowe. Nah.
kie kie sing jenenge papir sejati kaya kie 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 perumbok gue orang papirnya tangi turu kan mesti kencot langsung dapat kopi karo madang orang kaya kue wow kayak wong blok ras mira madang lah ya wen kie baru saja lu kan batire kie pada bebante madang barang madang barang wes madang barang nyong nyong kencot banget kan nyong orang tintona karo kresek kayak gue lah main orang Alhamdulillah, jam semuanya sudah akeh hari ngasok. Alhamdulillah. Begiya. Eh, tekantin aku bae. Wah, gelem apa? Gelem. Bunang apa ki dina ki aku dagangne ora payu. Ya wisnya. Biasanya sama sebenarnya liwat kok ya badut deh. Assalamualaikum. Aku tak mau. Delang warung sekep tutup dameni. Lah enang apa lah mau pengen ngamen apa uli? Ge ngamen kana bae sing agene wong digebuki. Digebuki? Ih, siapa Mas sing digebuki, Mas? Badut lagi digebuki. Badut. Ih, badut kan dekol. Ya ampun, temenan apa, Mas? Ya temenan maksud tembelek sih. Ranang mangana. Ya wis tangan aset ya, Mas ya. Iya. Wah, celeng. Asu ya, congore. Barikan karo kowe para bae aku ngore di penyakit aku wis matin para ora Ben. Ih, parngen ndi sih? Ki tegol kan? Aduh, tegol. Aku ki mau dikabari. Carane ana badut sing gantemi. Tak kira kowe kuwi pelana kene. Badut gantemi. Ye. Tegol! Kerman tegol! Tegol! Oh, jebule bener kok sing dantemi nang beras. Jare sapa? Ngomong ngira ndarani nyok sing dantemi wong pada takon. Dadi temenan kok dikeroyok. Pada kewanen kayak preman-preman nek. Ngomong ora apa-apa, Bro. Ora bisa. Tetep tok parani. Oke, oke, aja ngurung sung. Apa-apa kok dipikir disi suwen lah. Apa kowe wani? Tapi kok kan tetep wani nyong. Kurang ajar kayak premane pada kok. Asuk, bajingan, celeng, preman urung tamat, beko wani-wani kan ubatiku ya? Pasu jeblak banget. Pria so, wakai banget. Awake gambar tok kayak papan tulis. Pokoknya harus mengana ya. Ngarintor nyawa tok, sumpah yakin. Sini beli. Gubuk. Kau ngerti sama Rojali? Hah? Huh?
Halo yang pacar. Kamu kenapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang buat Jok. Kakak Mama sih balik. Iya, Ki ya. Cit cit cit. Re, ini Kakak Mama seneng apa? Hah? Kenapa? Nganu miki kepleset nang temurunan. Ya tadi kayak gini ya. Temenan orang ngapa-ngapa, Jal. Jal. Temenan orang apa-apa, Kakak Mama seorang apa-apa. Orang Lombok. Ya kok ngapa sih Lombok? Ya wis, mana tuh? Oi, kia orang kau tiba tiri atuh saya. Orang lah, mau wis pada gede nek. Ya wis. Assalamualaikum, Jal. Jal. Waalaikumsalam. Hei Kang. Ya. Ki aku mengenai kon zona berkat, kon Kang Aris. Oh iya iya. Dene loro Kang. Iya, ki rezekine sampean berarti. Oh iya iya. Tertampa ya Kang. Iya iya iya. Matur nuwun. Ya, mangga Kang. Ya, monggo monggo monggo. Berkat ya? Iya, ge. Mam yuk. Yuk. Nah, yang bocok, ki kan ana loro. Sing siji nggo dewek. Sing siji nggo kanca-kancaku sinang pasar. Oh iya. Komen tak kunjung nak. Iya iya iya. Guys, tak jut piring sit ya. Iya. Sini yang bojo. Ya. Momen tak dulang ya. Lama lah, mong dek bae. Ya wis. Oh ya, ki yang bojo lah wae gerak-gerak apa? Aku ndoge. Nggih, aku ndoge pokoke. Parwan. Oh, yang bojo gerak sing kuning-kuning apa putih-putih? Lorone. Oh iya orang peruan kayak gue. Ya orang ya, main romantis. Main kan kisik-kisik dok. Iya. Enak. Kisik-kisik dok. Lagi puasa mutih. Disit ya wisu disit. Eh. Nek anak kowe nang kene yo dadi repot, Sri. Iya, Pak. Pas kowe mriyang, jan nyungke repote pol. Matur nuwun ya. Iya Pak, pada-pada. Yuk. Ya. Rambes lah. Ya. Madang karo Pak. Kalau tambah bae lah. Iya. Pedes apa ora? Sing sedong bae. Iya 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 iya.
Hei, kopi ya? Iya. Iya, jago ngono, padahal kena. Alot, tapi menantang. Pancen, bos. Tambah alot, tambah menantang. Nah, betul gue. Astagfirullah. Yang bojo kagetan apa? Ora Kakang Mas. Oh, biasane mbok Kakang Mas nek jagung nang kene. Ini nih wol bu, jagung. Ini jagung kene. Ngesuk, niate Kakang Mamas arep neng yang bojo jalan-jalan. Kakang Mamas temenan? Temenan. Emangnya Kakang Mamas orang mau pasar apa? Kakang Mamas yang suka repray disit, kepengen nginang gak yang bojo. Oh. Tunggu mas, kopi. Kopi ini lah. Kopi ini. Oke mas, kopi ini mas. Oh, ya. Terima kasih. Mengdike bocah. Aku rasanya nelangsa banget ya, Kim. Aku udah bisa nunggu kena apa sih yang dikepengenin nang yang bojo. Regane larang. Oke, aku ambil dulu ya. Aku nya memang baik lah. Aku rasanya kenapa? Isi kurang 600.000. Aku melurun. Siapa sih ngomong pada urun? Kae butuh bantuan, bos. Iya, bos. Siap, bos. Harus, harus. Rokoe. Ya utang ya Ras. Orang itu utang, itu dalal. Aku bayar itu lemah. Tambah ini lah wis. Suhunya Ras. Pada pada.
Jal. Yang pojok. Gagang mas. Gawat. Wis domongi. Sing nguli ngundang nyong kakang mamas mukur yayang bojoku. Masalah iki hubungane karo yayang bojoku eh. Yayang bojomu. Ya bisa ke cepetan cerita. Aku mikir baru ya yang bocomu dolan karo wong lanang liyan nang kafe kana. Sing bener. Iya bener. Ayo sugra. Disul, disul. Kai. Mani. Duh, Jan, anak badu kere Mani nge. Nggak gue wong pacaran. Bodyguard? Siap, ya, bos. Oke, kuat anak badu lah. Terus diusir. Ah, dua. Rojali.
Halo. Oh, wis siap, Bos. Pokoknya tinggal menikmati lah. Gurih pokoknya. Iya. Ya. Beres, Bos. Santai banget lah. Iya. Siap pokoknya. Iya. Deneng, ya yang pacar galau sih. Tenang, ya yang pacar mau ngancani kakang pacar ketemu tamu spesial. Nah, tamu kie sing arep ngawe kerjaan mingkue. Wis kerjane penak, gaji gede. Oh, iya kakang pacar. Halo. Oh, iya iya iya, siap. Ya, tak mentune. Nah, kakang pacar nemoni tamune di situ ya. Nah, ya yang pacar nunggoni nang kene. Kene bodi gate loro. Iya, kakang pacar. Oke, Bos. Makanan siap saji nih. Bos tinggal menikmati bae. Kok adol panganan basi ya? Adol panganan mambu ya? Wis tau diambah wong ki. Tak tapi ki urung dua anak, Bos. Maksudnya apa, Pak Rian? Hah? Eh. HP duit 1 juta. Karo klambi 5 sing tak tuku kena, emangnya gue gratis apa? Buka ke matamu. Gue maksudnya nyong, gue gak santapan Pak Bos. Hahaha. Bos, segini dong ya. Sida gue, Bos? Sida. Kayak pengundangmu lo orang gawang apa ya? Oh, yowis, wajah nolak, ada ngel. Hah? Minggat? Temenan apa, Bos? Waduh, duh, iya. Goleti. Duh, iya, Bos. Siap, digoleti. Duh, malah minggat, maning. Bos, temenan apa, Bos? Walah, goleti lah, Mingdi gue. Cepetan ketemu gue. Duh, repot, gila. Mas!
Iya mbak, kemari mbak. Tolongin nyong mah. Mendi. Tolong ngalah. Iya mbak, iya. Kakang Mamas. Wis maca surat kie, berarti aku wis ora ana nang omah. Artine aku juga wis ora ana nang uripmu. Matur nuwun, wis tau gawe aku merasa uripku dadi ana artine. Meskipun pada akhirnya uripku dadi luwih ora ana artine maning ketimbang sedurunge aku ketemu kowe. Matur nuwun juga karena kowe tau gawe aku ngalami urip sing bahagia. Gawe aku seneng saben bali ngomah ana seneng tenan. Aku temenan bahagia karena jeremu kowe juga bahagia urip karo aku. Meskipun uripe dhewek ora tau duwe apa-apa, selalu kesulitan, bahkan ngukur ngurip setina-tina. Tapi mungkin karena gue juga sing akhirnya gawe kowe ora bisa nahan godaan harta. Aku sadar aku ora bisa memenuhi tanggung jawabku gue bahagia kena kowe. Aku wong orang duwe. Jaga dirimu. Nek surat kia rampung di wajah nang kowe, dewek cukup ancanan bae. Ada luka ya, Mas? Ada luka. Mas. Bela-belani nyamar dari pengamen kere, bergaul karo wong pasar kaya wong kere, mangan turu karo wong kere, siki bagian hasil malah gagal. Goblok. Balikan karo boleh gelap terang otomatis. Iya, otomatis. Lampu main anggur lampu ora jauh lampu stop. Oh iya, flat mereka mesti flat kayaknya flat. Pedes ora? Pedes ora? Ora lah. Wah, ora. Oke, oke. Oke, oke.
Noh, ini. Mendingir kan, nganter kan? Iya. Nganter apa ya? Iya. Kan, temer apa? Orang. Gampang lah ya. Gue. Seria nih kan nih. Action. Ya, sih, udah lah.